Nek mungguhmu dengan iki ketok rekoso disarungi batik Gus Idam series lho ya. Nggih. Kok iso sarungan iki Bu Anda? Lho tumbas kok. Ora masalah tukune, nek wong ra kulino iki terus gaene iki piye? Wau taklet kula anu. Nek mlebet. Nggih. Nek mlebet iki lho piye kan Kula tali rumput Jepang nggih wedi lak cepot ngono. Oh iya. Sakjane mboten cepot. Oh iya. Wis sadurunge kenal Cak jenengan. Wis tepang tuku tangga. Ora maksudnya mosok wis akrab wis kenal hai ho ngono wis jagongan ngono lho sapa-sapa. Wau dalu ngobrol karo kula sak jam. Ya Pak De ya. Ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Jenang. Sama yo ngomongne acara nih lho Gus. Mosok lah iki bahasa Inggris sampean Kan piye? little, saya kan tipis-tipis. Oh. Ya, Mister. Oke? Oke. Oke, wis to wenang wis. To. Dilanggap. Takono aku takono aja. Ya apa? Takono sesuk iki Argentina apa Spanyol. Takonono. Berokoke ber. Takonono Cak. Napa? Takonono. Anu Pak De. Sesuk sing menang endi? Anu Argentina, Spanyol, you nyekel sapa? Argentina or Spain? Wah iki Argentina, gladian nyekel Wah, No. Spanyol. No, Spanyol. Oh, ya wis ID PSBI ya. Ya wis ade. Aku, ya. PSBI Blitar iki ya wis kuwi ae. Kaji ya selesai. Wis melok kaji ya. Oh, PSBI kuwi ae karo Tarkam. Alah, Tarkam rame ya. Lumayan. Nggih. Iki sesuk ditekakne iki. Niki. Heeh, Minggu sore. You football, You football? you like Lop-lopan? lop-lopan? No. Gedabek, you? Gedabek. Gedabek sebut dhewe back. You back. You back. Dadekne kiper iki ketok dawa. Kiper. Me? Wah ini Yes. kiper, iki sing kiper iki lho, badian iki lho. Striker. No. Basketball. Oh, basketball. Anu Gus, basket Gus boleh. Basket. Basket. Oh ya, coba biar beliaunya seneng. Iki wong ngendi ae iki tangga-tangga. Iki Lah, niki sing ning sudah- ngarepe tanggane. Lha nggih lek tangga sedianten lho niku. Ora enek sing wong ado. Lek Pak Wondo e wadoh dhewe kita. Ojo. Wah iki wong Blitar tok ya iki. Ya Blitar. Pundi? Lombok. Ada lah di Lombok. Oh, dari Lombok, Gus. Wonten sing Lombok niku. Niku lho, sebelah tomat niku. Sing ngacung nika to. Kok kayak tau roh aku tapi ya. Lombok, Gus. Omahe Lombok. Lombok lah niku lho. Jenengan jumeneng mboten lho, Gus. Nggih. Jumeneng. Bener, Mas, dari Oh, Lombok gift. nggih. Saya ke Lombok nggih. Oh iki bener. poh dilungi dhuwit. Gift, nggih gift jarene. Dadi gift TikTok apa? Gift apa? sedekah jarene gift. Gift, iya bener. Oke, ngerti ku gift ya sabun kae lho. Ngerti kuwi gift sabun kae lho. Sun selak. Koncone Lifeboy ya lho. Sun selak. Klik. Tapi po enake wong iki lho ya. Iki lho Nek nyuwate. guyu tok. Guyu karo lungguhe kene. Sumeh. Suwate. Sumeh, Pak De sumeh. Kene nek yayai bingung sungkan. Sungkan. Iki semending ini. Tak jenenge Pak De sumeh kok sesuk. Ayo sih nek simbangan celok Pak De. Pak De sumeh aku ki ngono. Jenenge Stephen Sumeh. Wis sumeh. Tidak ra tau nesu lho. Mboten wonten nih, Gus. Nyuwantai. Lombok wi dikai mic. Lombok dikasih mic. Lombok Bentar, biar berdiri. Kok tanggane Cak Percil? bentar. Oh iya lah niku. Iku Banyuwangi. Sapa Cak? Iku Lombok. Kok Banyuwangi sapa iki? Lha mestine yo tanggoku to. Yo Banyuwangi. Lah maksudnya kok teko kene iki maksudnya apa dulurmu apa piye? Ya kan ae dhewe kan wong kene. Oh tangga. Wah, tanggo bengkel kuwi. Aja, aku duwe utang kok. Wah ojo mah nagih ning ngarepe wong akeh wirang ae dhewe. Berat arep kurang dirgandani. Coba iki Lombok ini, salam. Mari ngene. Takonono Cak, nggo. Nggih. Salam yo. Salam nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Pak? Anton Birowoto. Anton. Nggih, Anton keken Anton. Sing adopes. Pak Anton. ya. Rumahnya mana? Di Lombok. Lomboknya mana? Lomboknya mana? Lombok Utara, Kecamatan Gangga. Berapa orang dari Lombok? 3 orang. Saudaranya Bu Wanda? Nggih. Oh, Apanya Bu Wanda ini? napa ini?
Sepupu. Almarhum Bapak. Oh, kapan nyampe sini? Hari Selasa kemarin. Anaknya adik Bapak. Berangkatnya Ponaan berarti. iya. Misanan. Berangkatnya hari apa? Hari Senin. Senin. Sampai kapan di sini? Rencananya sampai besok malam. Oh, enggak sampai hari Sabtu. Ya, hari Sabtu besok malam. Balik. Pak Anton enggak sampai Sabtu. Enggak. Pak Anton. Wah, jangan nyeli cak mata antem itu lho. Lah omongane yo ngono, ini tadi teo. Pak Anton, ini ke sini itu ya karena diundang Bu Wanda. Nggih. Oh, diundang Bu Wanda. Setiap tahun jenengan ke sini? Tumben. Baru sekali ini. nggih. Oh, baru sekali ini. Yang tahun-tahun kemarin jenengan dereng enten kegiatan ngeten iki nggih. Waktu tahun kemarin. Tahun kemarin. Belum. Dereng. Oh, belum. Oh, nggih, siap. Gimana komentar jenengan Bu Wanda ngadakan kegiatan seperti ini, mendoakan anak beliau ngruwat lah cara bahasane wong kene ya. Alhamdulillah, semoga berjalan lancar, rezekinya semakin banyak lah. Amin. Dan hajatannya anaknya itu soleh lah ke depan. Kipere Spanyol nih disodakoi ini dari beliau. Siapa iki ya sing ngelung nih duitnya? Pak Sabar. Pak Sabar. Ini dikasih rezeki 2 juta. Makasih. Doakan Mas Gladian ini jadi orang baik, orang sukses, soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Nah, mungkin mau tanya sama Cak Percil apa? Pernah ketemu Cak Percil apa enggak sebelumnya? Tahu sama saya? Tahu cuman di YouTube aja. YouTube. Oh, iya, sama. Sama. Lah mau ketemu mungkin menanyakan apa sama Cak Percil? Apa tanya Gus juga enggak apa-apa. Cuman mau Apa? minta Oh, enggak punya. doa sama Gus. Oh, Gus. Minta doa buat siapa? Ini ada kebetulan adik saya istrinya hamil. Minta doanya mungkin nanti. Ya semoga sehat, lancar. Anak yang keberapa itu? Yang pertama. Oh, nggih. Ini semua kelahiran Lombok ya ini? Nggih. Oh, luar biasa. Orang Lombok logatnya gitu ya memang. Iya. Wah, ini sarungnya ya batik. Tekku ya. Oh. Oh, dari jenengan. Oh iya, terima kasih. Rodok kerep lek ngoten tumbas. Lumayan Cak, wis cuan neh iki. Oh, sarunge payu. Mohon maaf. Nggih pun ngoten mawon. Nggih. Makasih Mas Anton. Mas Anton. Sama-sama. Nggih. Mungkin digoleki nggih, salam. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cekuken. Nggih. Jadi adol, Gus. Makasih Gus. Iya, sama-sama. Mungkin yang belakang tetangganya apa sapa, Ji? Lah niku wau. Ndi? Sik bengkelmu ndi wong? Bengkel iki kan Banyuwangi. Iki ketoke cengengesan iki Banyuwangi iki kaya sampean iki, Cak. Banyuwangi ya. Iki tanggoku kok. Sopo jenenge? Dah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken Gus, nami kula Pak Tamami. Dari Asli saking Banyuwangi Genteng. Lah jenengan niki dulure Bu Wanda. Nggih, tanggi tasian. Termasuk tanggi wonten Mboten dulur. sebelahipun Cak Percil kula. Lah niku mriki niku undangan. Undangan apa pripun? Nggih undangan niku wau. Oh, diundang. Nggih, alhamdulillah. Mas Wan saged Mas panggih. sinten wau? Tamami. Celukane Mas ya Tamami ngono Nggih. ya. Tamami. Nggih. Mi. Tamami. Alhamdulillah saged panggih jenengan niki Gus. Sampai kapan jenengan teng mriki? Sampai selawase lho. Lho mae kene lho, Gus. Ngarepku ngono lho mae. Sampai kapan udah sampai? Lah mang nek muni Banyuwangi. Asline Banyuwangi. Terus sakniki teng mriki. Oh, alah. Angsal mriku. Aslinipun Banyuwangi Genteng, domisiline wonten Munggalan, celakipun Cak Percil. Oh, alah. Kanca ngopi, Gus. Oh, alah. Ya iki yo majelisku. Oh, jamaahmu to iki? Yo majelis sama piye-piye. Dadi yo mung takok piye-piye. Oh, jamaah sampean. Mboten niki ngobrol ngopi. Kanca ngopi, Ini Gus. pertama kali panggih kula. Nggih, alhamdulillah.
Nate teng ST tapi dereng nate panggih, Gus. Manggen teng pundi teng ST? Teng wonten teng dalem nggih. Nate maksudipun teng Serambi nika. Oh, nggih, tapi nggih, pas waktu mboten kegiatan. Oh, Alhamdulillah. Wah, foto-foto saged sowan. tok. Mas Tamami dungane damel putrane Bu Wanda napa dungane damel Mas Gladian Kevis Waldinga. Nggih, mugi-mugi saged beto barokah dumateng tiyang sepah kalihipun. Amin. Khususipun dumateng Bapak Steven kalih Ibu Wanda. Mugi-mugi saged ndongaaken tiyang sepah kalihipun. Amin. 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 Jenengan putrane pinten? Jenengan. Kula 3, Gus. Oh, 3. Alhamdulillah wonten pesantren sedanten. Jos terbaik. Telu-telune. Nggih. Jadi ning omah namung kalih bojone tok. Nggih. Apa ya ndang digas neh ae no. Teng Udanawu tengene Gus sinten? Kanzul. Nggih. Kalih tengene Pak Agus Muadin Ludoyo. Alhamdulillah pendongane Gus Nggih, nggih. mugi-mugi ilmune Nggih, manfaat amin, barokah amin, sedaya. amin. Lancar sedaya. Amin. Teng griya bengkel. Nggih, Bengkel alhamdulillah. motor napa mobil? Sepeda motor Gus. Trail. Oh, trabas. Trabas full. Oh, nggih nggih Nganten nggih. niku. nggih. Sip, jos. Selawatan saged. Insyaallah. Tapi Tapi yo mboten pate Bapak santri yo mesti iso no. Anake santri. Jenengan riyen nggih mondok? Nggih, alhamdulillah. Oh, mondok wis aja selawatan kepenaan kok nek selawatan. Kata-katane napa kata-katane? Kata-katane Atau pantune apa njajal? nopo Gus? Sembarang. Entuk dhuwit lho iki. Napa? Tak parai. Gus Ikdam mugi-mugi Donga niku. Anu kata anu pantun nek Pak Imam. pantun Pantun alah enek garam apa lho Gus Hitam terus piye lho. Heeh. Warai lara tanggoku ora tak warai ngene iki. Heeh. Garam, asin apa? asin. Kaya Gus Dovi sego mang lho. pecel lawe iwak jaran. Heeh. Sego pecel rawe. Awak kesel ora bayaran. Yo ngono lho. Sing warai kancane tanggamu ya cerdas-cerdas. Cerdas. Dadi wong kene pancen modele ya ngono kabeh, Cak. Alah enek. Jenenge kajijane bolak-balik parian endi lho. Lah iki mang Kak percil tempuke kajijan. wong kajijan enek wi wonge. Wonten. Oh, engko kabaran cetukna aku, Cak. Ah, weh, Tak sinau karo kuwi Alah, aku. kakean parian. Oh, badhe dik benok cetuk parian. Parian. Lah iki mang lho takok ngesore ya takok kancane langsung iso iki mang. Lah niku bolone kajijan kok. Wo kuwi. Tanggi. Dadi sak grup iki karo kajijan iki ngono kuwi. Alah cethuke parian terus bendina. Cetukno penasaran aku. Nggih, becing kula cethuk niku. Kajijan kuwi. Ya kula sakniki pun gadah sederek niki tangga Stephen Sumeh niki. Heeh, iki Pak nganu dari Bu Wanda dapat rezeki Nggih. nganu 2 juta jenengan. Alhamdulillah matur suwun Bu Wanda, matur suwun Nggih. Gus Ikdam. Nggih, sami-sami. Mugi-mugi barokah. Amin. Heeh, Cak Percil iku ya setengahe Niki mangke kalih wonten Durpres niki. Apa? Ah. Peda motor sapa wi? Eh, anak sing kelangan kunci apa ora? Iki aku nemokne ning buri. Iki Masa banser. aja sembrono. Banser mau lho. Lah wong kelangan kunci motor, kuncine arep diwene wong ke Durpres. Kira wonten Honda pokoke mangke madosi kula teng wingking. Niki kunci Honda Honda. ditemokne Pak Banser Nggih, niki. niki mangke Pak. Monggo, nggih. Nyetuki Cak Percil. Sampun Pak Gus. Banser nyong sing nemokne disangoni. Oh, heeh. Iki Senemone dhuwit kaya 10. udan kok iki. Ora isangoni 200 ae. Kale senemone kale. Kale. Niku. Endi? Lah kuwi lho sing heeh. Ah, Wis. Wis. Jajal ibu-ibu sing mburi, ibu-ibu Niko, sing sing rondo iki anake cilik, rondo anake cilik apa sing iso parian ndi? Sing iso parian tanggone Ngaco. Cak Percil. Niki lho Mbak Bauti. Bau timang ndi to? Niki lho Bauti. Lah niku lho klambi abang kuwi lho. Lah klambi abang. Lah niku lho ngaceng niku lho. Heeh, ngarepe syuting kuwi lho. Alah, iki mesti sing umur 17 iki mesti. Ngentai kaya ngono 17 piye. Masa. Mendekati expired iki. Bauti. Jenengan jemeneng. Jumeneng Bauti kersane Bauti. ketawis. Kersane ketawis teng kamera. Nggih. Mlebu Alah. TV niki. Alah. Salam. Lho, Wonten maju. mriku mawon. Mriku Hup. mawon. Hup. Lu balik neh. Hup. Berdiri nggih. Wis ngadeg, Gus. Lah iya gen arep lingkuh kuwi mang. Salam. Salam Rien.
Piye nek nyekel miki piye to iki? Berarti ampun diketen kesogrok mangke. Piye nek nyekel miki? Aduh. Nah, pas nggih. Piye to tanggomu Cak? Para ono to. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Namine Sumartini, Gus. Sumartini. Daleme pundi? Dogong. Gogo. Nggih. Gogo desa. Dogong. Dogong. Doko. Nggih. Dokong. Dogong, Gus. Wah, Oh alah. desane jenengan? Oh, desane Gogo desa niku desa. dus. Dusune Dokong. Dusune Dogong. Nggih, Bu Sumarti. Nek Pak Sumartini, Gus. Bu Sumarti, Bu Martini. Kita komplit. Bu Sumartini. Sumartini. Bu Sumartini. Nggih, umure pinten? 87 Gus. Masyaallah. Resepe tapi sehat to, mboten enten keluhan. Mboten. Resepe sehat napa ngoten niku? Nggih. Tesih nyambut damel wonten Saben, Gus, manjing. Bendinten, Dalam bendinten teng sawah. menawi wonten Sawe. nggih manjing mboten wonten nggih, namung ningali TV wonten dalem. Oh, garwane tasik. Tasik. Sampun seda 2009, Bos. Teng griya kalih sinten? Kalih putu. Putrane pinten jenengan? Putrane sekawan sampun seda ingkang kalih, Gus. Sekawan suda loro, kalih loro. Nggih. Teng dalem kalih Kalih putune. putune. Hiburane ndelok TV. Nggih. Nek mboten ngoten mungkin ning sawah. Nggih. Niki cethuk kula ya pertama kali niki. Sampun wasal-wasal, Gus. Pun nate kula panggil ngeten iki pun nate. Sampun wonten ngade daleme Pak sinten nika? Lah sinten? Alah, Pak sinten? wonten ngade kelenipun kantor desa nika lho, Gus. Sinten, Gus? Lali ya. Yani Lah, Pak mosok Beni, ae. Gus. Pak Haji Beni Pilar Mas. Nggih, Lapangan. nggih. Oh, nggih Bu Sumartini. Jenengan parian saged? Parian. Parian mboten saged tak, Gus. Nembang napa selawatan napa-napa. Selawatan saged? Nggih, parian mawon nggih, Gus. Oh Oh, nggih. nggih. Sampeyan aja Sing anu lho. kleru aku. Aja Sing anu. takok sing kleru. Sing takok sing kleru. Nggih, ngapunten siap salah. Yo, ngomongi Nggih. parian kok Parian nyanyi, mangga Mbak. nyanyi ae. Monggo. Genah-genah. Nggih. Monggo, Mbah, Bani. Nggih. Nih, Mbah. Iki lek parian mboten nate lho, Gus. Wau parian mawon ngono. Mboten saged. Nggih, kula ndongakne Bu Wanda mawon, Gus. Oh Nggih. Saderenge Pancasila riyin mengke angsa sangu. Pancasila. Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa. Nggih. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Nggih. Tiga, Persatuan Indonesia. Empat, permusyawaratan Kerakyatan. Indonesia. Sana. Nggih pun wis ra apa-apa, wis ra apa-apa 81 kok. Nggih, nggih. 5 Lima, ketuhanan yang Maha Esa. Nggih. keadilan. Keadilan, Pun. Keadilan. Niku nggih adil kok niku. Keadilan napa, Bu? Sosial. Allah, Oh, Nggih. yang Maha Esa. nggih, yang Maha Esa. Nggih. Pun. Ngapunten Tansah. ingkang kathah pun. Jos tepuk tangan, nggih. Sehat selalu nggih. Sehat selalu. Amin. Nggih. Sehat selalu, bahagia. Bu Wanda didongakne napa Bu Wanda? Doaken panjang umur kata rezekipun Mas Agus. Nggih. Gus. Nggih. Oh, ya nggih. Nggih, Mas Agus ya aku jawane. Nggih. Kali Cak Percil tepang. Sampun, Pun nate panggih sampun. teng pundi? Ya ningali teng daleme Mas Percil mriku. Lho jangan mriku, Mbah. Nggih. Alah. Mboten. Remen gian ngefan. Nggih. Kula nggih ningali jenengan wonten lapangan Demangan apa nggih ningali lho, Gus. Nggih. Endi? Lali.
Pokoke delok lah ya wis Gus. Oh iya wis. Nggih pun Seger Cak waras. Percil nggih ndongakne seger waras nggih. Nggih. Amin amin amin. Nggih, angsal sangu kalih juta saking Bu Wanda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Nggih. warahmatullahi wabarakatuh. Sampun sampun. Kok Ren, Lega bauti lega. Matur nuwun nggih Gus. Oke, matur nuwun. Nggih. Lega. Ora enek sing iso parian ya. Lega. Niku lho, tapi kan kita ngali Gus. Parian Apa sih wingking iki. mriko Gus? Wingking mboten ana, wingking Wingking kono lho, mriko, adoh ngono lho. mriko ngadoh Mike lho. gen diji kok sik. Sikone mike Mas. Wingking mriko lho. Lho, wing Sing iso parian ngono lho, Cak. Nggih. Oh garapen. Wingking nggih. Mumpung enek Cak Percil iki lho diberdayakne Nggih. pisane. Sing wingking mriko lho. Ndang niku yo lho. angel kok iki repot. Nggih, alun-alun Kanigoro lho. Kalau nggo gendera kae Ji. Heeh. Nggih. Lah niku ibu niku. Kang pundi Gus? Lah tekem ndi ibu-ibu kudung pink kuwi ya. Nggih, leres. Lho, Lho, lah kok mendelep neh? ndi mang wonge? Niku. Lah niku lho. Ya ampun. Alah disoraki mesti guru senam mesti. Guru senam piye? Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Salam. Ya Allah Gus, seneng aku ketemu sampean Gus. Alah. Urung Ndi lho, apa-apa. urung apa-apa iso nang lekase urung kok. Kasih urung. Namine sinten? Kula Sundari Gus. Daleme pundi? Kula Menggalan. Monggalan. Monggo. Nggih. Mbak Yune Desi Afrika nika lho Gus. Sapa neh? Wis nggih. Desi Afrika lho. Sing ndi? Wis pokoke sing ngono kuwi. Oh iya wis. Nggih. Desi Afrika. Nggih. Jenengan Bu Yuni. Dalam Gus. Bu Sundari. Nggih Gus. Ah, Bu Yuni. Bu Sundari. Yuni sapa Cek lho Gus. Wah, Eh? nak. Wah, ya memang Cek koyo ngono. kepanggih jenengan. Bu Sundari Dalam. napa aktivitas teng dalem? Aktivitas. Nggih, tasik sepindah niki. Loh, sik. Aktivitas. Saking dredeke lho Gus aku. Aktivitas teng griya napa? Napa padha karo Bu? Manjing Gus teng Sabin. Oh padha kalih Bu Supartini wau. Nggih. Ah, nggih. Terus njenengan garwane alhamdulillah sehat. Napa? Garwane sehat. Alhamdulillah sehat Gus. Alhamdulillah. Teng griya kalih garwa kalih putra. Garwane tasik hijrah teng Jakarta lho Gus. Teng griya kalih sinten jenengan? Kiambak kalih bapake. Loh, Alah, Oh. kabeh tanggamu kok kaya ngene kejadian. Hah? Wah, maksudnya bapake jenengan to? bapake kuwi lho, Gus. Bapak jenengan Kakung, Nggih. Mbah Kakung. Nggih. Oh, tak kira bojone. Tanggane Cak Percil ya Yang antik. sepah Gus. Wong nggih paham. Siap. Pariane napa, Bu? Pariane. Ngacung wae jenengan. Ngacung kok. Sampeyan aja ngisi-ngisine munggalan lho sampean. Iwak pari, iwak sepat. Napa-napa ngoten niku lho. Ngoten lho, Bu. Aja kalah karo kajijen mang lho. Jan lho. Ndok gemak lurik-lurik Gus. Apa Bu Sun? Rasa penak balik meneh ya Loh, Gus. sik to. Sik. Sik to iki piye to? Piye Cak balenono iki mang piye? Bude Sun. Ora nek muni Pariamu gak balik belas. lah iki mang iso seneni kajijen niku. Iya. Ora ndok gemak. lurik-lurik. Rasa penak ndang balik lah ya ngono nyapa balik neh kowe lho. Aja ngisi-ngisine aku to. Sik iki mang piye? Balik ayo ndok gemak diapane neh ayo. Dicat ireng. Ndok gemak digodhog apa piye apa nyapa ngono lho. Ya Allah Gus, ajenge teng markas jenengan mawon mboten Malah keturutan. Nggih, mengke gen diterne slentem. Wah. Sakniki parikane niku lho, pripun? Pariane sik lho Bu Sun. Parikane niku lho. Ndok gemak mau lho Bu Sun. Ndok gemak mang Ndok piye? gemak lurik-lurik Gus, kerasa penak bolak-balik. Lah, ya ngono lho. Lho rada lumayan. Lumayan. Ditampa karo kajijen. Ya. Lintune niku napa? Kurang butuhe 3 masalah kurang 2. Napa, Bu? Teko tanggane jebule. Cek. Ben engko stok sing marai ya gen disangoni karo busun. Ayo, yo. Ngocak kanca-kancane. Ayo kowe kok disangoni. Nggih mengke nyandumi ra ketang 50-50 100 ngoten. Kurang 2. Napa neh?
Ndok godhok apa ndok horen? Ketan teng prapatan, Gus. Napa napa? Mam ketan teng prapatan. Apa wi? Apa nih? Burine masalah nek. Jendra balik ape kok. Susi balik ya, Gus. Sabar sama sabar tenan. Karo tanggoku sing rodok sabar. Mangan kentang ning perapatan. Oh, mangan ketan ning perapatan. Terus. Nggih, heeh, cak percil warane cak percil. Loh. Nyapa aku marahi barang iki lho. Ya iki lho tak sobak iki yo. Mangan ketan ning perapatan. Mam ketan teng prapatan. Ah. Ayo. Gus Idam sangat tampan. Ya. Oke. Kurang Jojis, kurang siji. Anu, ge iki Pak Sumeh iki. Mr. Sumeh. Ya, Yo. Lade Sumeh. Mr. Steven namine, Bu. Ah. Yo. Sayur asem ikan bakar, Gus. Nggih. Oke. Sayur asam, ikan bakar, enak. Enak. Atine ah? Mr. Bu. Steven. Lambene mesem atine ambiar, Gus. Iyalah. Ais, Iki wae lho, ngene. Steven iki lho. Lah iya, sayur asam, Asam, ikan bakar. Mr. Steven Apa ngono? bikin ambyar. Yo guyune tok ae banter. Oke. Jenengan selawat napa sing saged, Bu? Busun, Dalem. selawat napa? Sing saged selawat napa jenengan? Nggih, saged kedik, Gus. Napa? Sallallahu Sing lintune niki. Lho, kuwi wis titik kleru pisan. Kok selawat biasa iki aku yo ngerti jek iki lho. Selawat napa ngertose, Bu? Bu, Busun. Duite wis cair niki. Lho malah guyu. Pon, ya wis lekno. Niki kalih Bu Wanda disangoni. Sangoni 1.500.000. Alhamdulillah, terima kasih. Wah, penak Bu lho ini Wanda. parian telu, Terima kasih, Gus. Doanya untuk Bu Wanda apa? Saya doakan semoga Bu Wanda sehat selalu, sekeluarga, Amin. diberi rezeki yang melimpah dan Amin. panjang umur. Amin. Untuk Pak Steven. Pak Steven, semoga selalu sukses, Amin. bahagia selalu beserta keluarga. Amin. Jangan sakit bahasa Inggris, Busun. Ora iso lho, Gus. Langsung bahasa Jawa. Sakit, Gus. Langsungan nggih. Titik-titik little. Nah, pon nggih pon, ngoten mawon. Nggih. Wis ora usah. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kirang sek, wis iki. Nggih, pon miki dibalekne. Nggih, alhamdulillah. Nggo sareng-sareng mau selawat nariyah.